Samsudin disaksini kelawan maipen apa sing dadi ucapan pangandikaning Nurhayati mugia restu ilahi sing bakal mengkonentuakan dadi sawiji ya tentu nih hubungan kelawan kakang Faki ya maipen iya Kang. Jadi seki Nurhayati pengen diajak ning Rama menghadap kelawan Samsudin supaya weruh bahwasane hubungannya kakang kelawan Doayu Nurhayati duduk sekedar hubungan sing belaka. Oh ya bener nang baka wong duwe perasaan sing serius baka wong pen keceluk dadi lanang sejati ya mengkonon demenan ketemuan aja ning dedalan tapi langsung dikenalakan ning wong tua sebab pait manis ning bakal diengko sing dilakoni ya tentunya kita wis nyiasati apa sing dari kehendaknya kang kuasa tentunya kita sing bakal terima. Ya iya bener maipen yang ngulu kelawan Nurhayati ya. Ya wis ko maipen karo senok yang ngulu ngadang ni wiwitan ni sing gede. Awas ning bondane kelawan isun sebabnya maipen kan durung weruh maning isun Faki. Iya beli berugang gange ya mau be kesasar. Tolong aratinin nerima ning segala kekurangan aja nanti kaget lamun weruh umane kakang Faki. Aja kumawatir kakang Faki mengko Nurhayati kelawan maipen ngenteni sing kadoan tak tinggal kari kakang ya. Semoga artine restu sing Kanjeng Rama Samsudin ya ya. Ayo maipen. Ditinggal kariat nang. Iya maipen. Duh Rama kebagjaan isun Faki. Ya sing arane cinta ora bisa diungkiri kelawan ukapan kata-kata. Tapi sedurung ini isun menghadap kelawan Rama. Ya sembari gelis mambaning bondan bakal nguculakan macan duh Rama agung palamarta Rama. Sinjang kirut sejati neng wayang cicir gunung pinayung wayang mana ada wayang Pemborong muda wong gitung lor dewe bapak Japire ora lali mak selawase sareng mamaku warwe kedik sampun sok lamun jalali saumure sarang abang kasih nekadi pena dia nabruk kapilayu Arjuna mamai lu naik kedi kakya naik kedi bapak tuane pilih-pilih derek bos bangunan sarang dedene kacung deini nakwati Mami Willy kedi sarang dede lu naik kedi sing duening Taiwan kang sukete kedi Ibu Karini sarang Noki saya kedi waktuane Ajril mamai Ajril kedi minang kasih kananing Taiwan dewe sampun lamun Sindiran dino bale kamu ning sareng sampeda sindiran ayah Deni sindiran terang saya Pemborong muda kedik wong gintung lot Bapak Japira dewek dihormati matur kesumun Pemborong muda wong gintung lot Bapak Japira dewek Kembang ireng dirarang tenuganek
gilir gumantine awan-awan yen awan kesorot dening sinare sang surya uga yen bengi kesorot dening sinare sang rembulan kang keemasan kaya-kaya bisa anggugah pikiran isun Nyai Juruh waktu saat saya mamaku warung ayah deno ora lali pemborong muda wong kintung lor dewe senenge isun ora kurang sandang kelawan pangan tapi si mata kanggo kurang bunga memang bener wong urip ning alam dunya ora lepas kelawan ujian lan cobaan senajana uripe Nyai Juruh waktu saat saiki rumah tangga kelawan Kang Samsudin sareng ayah dini sekedik bos tekok dewek aja lali ibu Karini nok icae jareng basane ake suka kelawan dukane enak blenake tapi ya memang jare kasingaran jodoh pati rejeki blai iku dudu ning tangan manusia melainkan ning tangan maha kuasa senajana ake rintangan ning paribasane senajana ragane panggeng batine tetep barengan dipikir-pikir Nyai Juruh kaya-kayane wis lawas rumah tangga kelawan Kang Samsudin sampai tekang dupai keturunan kacung fakih arani senajan kerjaan sing dadi laki cuma sekedar dadi tukang nujum atau petang pitung bapak panitia Mbah Buyut Jakatawan sing dijaluk emas tapi rumah tanggane isun Nyai Juruh cukup bahagia senajana paribasane sugih ora rerawat melarat ora gegulak kaya-kaya patut disyukuri bae isun Nyai Juruh jare kasing penting urip ning alam dunya waras sehat jasmani gawa mati ada gawa toli ngomong-ngomong dipikir-pikir si mau bawa rasa sejen temen karo Pranti biasane tamu Kang Samsudin kunggal dinane ana bae teka bae kadang-kadang mah sampai tekang sore terima tamu tapi kenang apa dinakian singawit esuk laka teka-teka neng tamu senajan dilali-lali angker bae bisa padahal biasane sih aja boros sing desa Ligunge sing mana-mana gak pada teka ana sing Gunung Sari ana sing Bondan pada jejaluk pada pitang-pitung pitakonan kelawan Ki Samsudin khususnya kanggo wong dagang pada njaluk penglarisan
Teka maning wong jiwatani pengen nyawai bagus, pengen nyawai dadi, ya teka ning lakine kita. Terus ana maning nyirang dak sing beli payu-payu laki, pengen gage oli laki ya teka mengmene. Wong gawe umah pengen itang-itunge bagus supaya umai barokah di tonggonane, rezekine lancar, waras wonge ya pada tekaning Ki Samsudin. Kok kenang apa dina kian sepi temen laka tamu-tamu. Aduh pusing kita. Ya marepan midang dingin asedelat. Hitung-hitung kanggo nglelipur ati. Midang ning jaba. Midang ning jaba luru angin ya Yan. Hitung-hitung kanggo ngormati Bapak Panitia unjungan Mbah Buyut Jaka Tawa, khususnya kanggo Bapak Kuwu, Ibu Kuwu Yosi sing duwe wilayah Gunung Sari. Wabil khusus kanggo sedulur dewek, kanggo Mama Elia, Mimi Elia, Yayu Kadeni, wong Plumbon. Terus kanggo Mimi Sukeni, Bos Rengginang wong Plumbon Keding. Terus anak Bos Yana Jaya sareng Nok Ica. Terus kin anak Mas Nano Argen. Kin anak titipan saking bok tuane Denis, bapak tuane Denis jaluk lagune wong ireng. Priwe nang anak beli wong irenge? Senggol gak ah? Kanggo siapa Je? Ya Mimi Hajat Sari ini. Ya pasti wong tua dewek. Genok Sinse. Maksudnya bari jalan ayunang. Kanggo Nokwati. Spesialnya kanggo ayah Denok, bundai Denok. Mami Willy. Calon tuan rumah. Terus kanggo Mimi Haji Carini sing Denok Cinse. Wong irenge anak beli. Ngormati kanggo bapak tuane Denis. Sareng bok tuane Denis. Nanang Dedi, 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 Nanang Dedi. Nok Meli, Nok Meli, Nok Meli, Nok Meli, Nok Meli kesuwun. Kesuwun Mimi Anggi, ya. Kesuwun, kesuwun. Ya Allah, Gusti Kang Maha Suci. Barang midang ning jaba ternyata rame ake tangga pada dolan. Hari sira tungkul temen ngobrolan ning jero. Ampura gak bapane. Duh sampai beli rumah ning laki teka. Ikan ning jaba gerombol-gerombol kayak anak tamu sih. Anak tamu. Anak tamu orang Pasti mancing-mancing. Ih mau gak dau bubar karena tamu para ibu-ibu baturenya juro bapane. Kin mau wong lanang lulu. Lanang lulu. Assalamualaikum Ki. Waalaikumsalam. Kok dibuka lawangnya ya bapane? Mangga melebet lawangnya wis dibuka. Mangga. Beli bapaknya tamu sing dikit. Bu kurang waspada ya. Beli kenal. Ya mangga. Diatur kono. Sampean wong lanang. Nggih, maklum. Maklum kemawon. Lantaran ya kula ki kaget sampean pating grumpul ning jaba pada Mekah dan Ya arep mancing tambah wani kebak. Iya. Kalesan wong ahli petang petung. iya. Tamu nek teka maning kin balikin teka iya. Ya Anu mau matangga dewek karena lagi pada pengen dolan sih. ninggangan kemawon. Mangga katuran kelenggah. Oh iya, mangga pada jagong. Nggih lesehan kemawon. Enak. Pripun. Kenen kini Ki. Bisane kula tekani panggonane sampeyan Ki. Ya maksud kula tujuannya mayela maning.
pengen takon dina konon kah takon dina. bare takon petang petung ya ku Oh, arep pecah munggah noman kuwenku arep munggah suhunan ta. tutuk tutuk kok kucing sih munggah suhunan mah kok Oh, kuno. iya Iya bokatar pajatan munggah suhunan ya. oh maksudnya mah dudu arep munggah nah suhunan arep umah-umah arep rumah tangga konon kah Oh. Jejodoh. oh Arep jejodohan cekono bapane. jaluk dihitung wadone karo lanange lamun naftu pira lamun balungan apa kono konon pak orangnya pak Kampleng. Ih, siapa kune kuno? Ninggalaken bae. Kayane makin pengantin wadone ya, teka dewek teka dewek. Pokoke kula pengantin wadon bisa. Pokoke pengantin wadone kiyen. Masa beli kenal ning majikan dewek.